boten kesupen nyuwun tambahi barokah pangestu kepareng kadang-kadang paguyuban tayub guwa berseni ing ratri dalu punika sampun badhe dipun winisuda. Sumangga kadang wira pradangga jengkaring sasana saking seni tayub guwa berseni tumanduk dumateng sasana krida kula sumanggaken nuwun.
Sepeda malih para wini sesepuh ingkang tansah kula takdimi sedaya kru paguyuban tayub ingkang sampun keparang rawuh wonten ing barekan punika ingkang sampun pinarak lenggah ugi ingkang taksih nembe rawuh wonten ing margi keparenga kawula minangka sesilih saking kadang-kadang paguyuban tayub guwa berseni babilih ing pedal ratri dalu punika sampun badhe dipun pungkasi utawi winisuda nyuwun barokah pangestu mugiya anggenipun nguri-uri kabudayan Jawi wonten daladan guwa Wonodadi mriki senaosa sampun dipun pungkasi babilih anggen kawula sakadang besowan wonten ing mriki wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ugi kunjuk katur kadang-kadang saking paguyuban tayub guwa berseni wonten kekirangan ingkang kawula sengaja tuwin boten kawula titah sawantah mboten lepat saking kelepatan hanamung nyuwun lumunting samudra paksami ingkang tanpa upami. Sepindah malih barokah pangestu menawi sami ingkang tansah kula suwun kepareng ing wedal punika wonten ing ratri dalu punika wonten ing laladan guwa Desa Wonodadi tansah dipun wontenaken gelaring langen tayub babilih ing wedal punika sampun badhe dipun winisuda kanthi barokah pangestu para pinisepuh idedonga pangestu para undangan sami kanthi ngaturaken waosan Bismillahirrahmanirrahim wonten ing wedal dalu punika saking paguyuban seni langan tayub guwa berseni resmi dipun gebyakaken tepuk tangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi wontenipun gebyakan seni langan tayub guwa berseni wonten ing ratri dalu punika anggenipun nyambung pasedherekan linangkung wontenipun kru paguyuban tayub ingkang sampun sumebar wonten ing pundi kemawon mugia kita tetap rukun kita tetap bersatu ngoten nggih dados mboten bedak-bedakne watasipun tayub-tayub reninipun kathah enten sing medhak miring nggih to Pak Yitno nggih to pramila ingkang penting menika guyub rukun ingkang sampun wonten monggo dipun rengkuh ingkang dereng pinanggih kita panggihi ngoten nggih wabilih kula pribadi saking Brangkuwilen mriku sowan wonten ing mriki kepangker wonten padangan menika wonten tangkil wis wontenipun kados ngaten menika pramila nyuwun pangapunten ingkang kathah kula namung kepengin ingkang dereng tepang kula tepang panjenengan ing akhiripun langkung kebijakan ngaten iki saged sinambung tetepangan ngantos boboting Yosua insyaallah ngaten babilih katur kunjuk pun kadang kala anem Mas Kandar kula aturi caos sampur dumateng pun Bapak Jarno menika sampuripun wonten ing mriki menika kersanipun dipun caosaken dumateng kadang-kadang saking paguyuban tayub guwa berseni. Sepindah malih dumateng pepundhen kawula kadang-kadang BPD, LPMD, tokoh masyarakat nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Kula wonten ing laladan guwa mriki
watawis kaping gangsal niki nek mboten klentu ngoten dados bilih dereng saged pinanggih panjenengan bisuwan kula mboten saged utawi dereng saged jabat asta kanthi maroto kula hanamung nyuwun barokah pangestu panjenengan sarang-sarang nuwun dumateng Gusti ingkang welas lan masih kularan sami keluarga lan sedaya tansah pinaringan kesehatan lahir lan batin dinebih saking bebaya pinanggih suka rahayu panjang yuswa murah rezeki tebih saking bilahi amin ya rabbal alamin. Menika prosesi kebijakan sampun menika benanipun Bapak Jarno caos pakurmatan sampur menika mangke kelajengaken nggih mangke kapurwaken gedhok ngoten dening mangke gedhok ingkang angka kalih menika mangke katur pepundhen sepuh tetutungguling warga masyarakat Wonodadi mriki benanipun Bapak Kepala Desa utawi ingkang mewakili benanipun Bapak BPD ugi Bapak RT lan Bapak RW ing mangke kinen ngaturaken beksan sesarengan ugi ing mangke babagan langan tayub wonten ing mriki mangke mboten kok undangan ingkang sinerat wonten ing mriki mboten ananging saking kadang-kadang wonten ing meja 1 2 mangke tetep pinaringan sampur Mas Gambi sugeng rawuh nggih pangapunten ingkang kathah. Ya mas tunggal bang ramane dewe Kunis wicarane yo bapakne tole wong manis arane bangsa nawala ramane dhewe witing tresno jalaran
saka kulino kunis wicarane ayam tentrem sawangane patut lampun yombas patut lamun linulutan mreng sesama Rama Rama arane bangsana wala mugi tansah rahayu watulasa kalih saking rencana sumawur kang sakarep melati katon kilar-kilar sumebareng tengah latar ati pinyer anyimpan sekar melati mekar ngambar kata arep amrek wangi mola tansah dadi tresna jroning kalbu madhep menambahi mugi rahayu arum bang melati saya peni rinon sekar ya sang-sangan cacon du'i
cimring karya arom arom bang melati saya peni rinanci karya sengan cecudui sinawakan abot seni jroning gas mangesti mugi rahayu rujak nangka rujake para sarjana aja ngayati melas tari widata rujak uni rujake wonge dipeni ngati ati sampeyan ora dapati ya mas sekar pisan maneman arane pasana walong arom arom bangelati saya peni rinanci karya sengan cecudui sinawakan embah seni jroning gas mangesti mugi rahayu rujak nangka rujake para sarjana aja ngayati melas tari widata rujak nanas pantas wadai gelas tewas tewas labuhi wong ora waras ya mas sekar pisan maneman pisan sesacimring karya iku isi nopo Tuak lolo Tuak lolo Tuak lolo
nopo rukun bersatu ngoten nggih. Pepilih mangkaten para kadang pira pradangga menika mangke paripurna gedhok ingkang angka kalih menika kunjuk katur saking kru paguyuban Tayub Tri Lestari Budaya saking Padangan Mas Gandul nggih. Ngoten nggih, dening mangke Mas Gandul kula aturi mundur campur minangka perwakilan. Kadang pira pradangga sepindah malih gedhok kunjuk katur dumateng sagunging para rawuh sami nuwun. saji seswarane bangsa nawala ami witi sendan den lan pratangga ramane dhewe ya mas kunes wicarane ya bapakne tole wong manis arane bangsa nawala ramane dhewe witing tresna jalaran saka kulino kunes wicarane ayam tantram sawangane trahing nata wong manis trahing nata garwa risang nana jaya ya mas garwa risang nana jaya ijo
yasodatira mumpung padang rembulane mumpung jembar-jembar kalangane ya sura seswarane bangsa nawala saklungkune ya mas ya mas wong martipi kera raja kawur yanara restu mungkul amulat lirap
kowe tega ngucap janji ning ngisor jebul kowe durung radi resmi tresno kok bojone wong makmur aku mong bisa ndemblong kanggo aku najan sedelo bisa nambani kanggo arum kandhane tresno iki ya mong kanggo kowe aku iki suci tansah ngijabahi Mas Dani kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong
wektu kanggo aku najan sedelo bisa nambani kangenku embang pati arum gandane ya mung kanggo kowe tresnoku iki suci tansah ngijabahi Gojo katur kadang kang sampun pikantuk sampur Kaduk Retno nggih po Kaduk Retno monggo Kaduk Retno minggahipun napa Mbak Nuni Kasatriyan nggih monggo Mas Kasatriyan kados ngaten menika lho saking guyub rugone Mbak Nuni saniki bojone loro Mak Yetno pangapunten wau seragame saking Tri Lestari Budaya. Monggo. Monggo Mas. Kasatriyan. Saci seswarane bangsa nawala winang kuwa rama-rama sata kawor yen restu mungkol amulat lerap iline kang waring kita ami ler kasasar srongkuso sropinonjo beles tatyo kandhe lampahira melang kepalang mawi banjir bang wetan wis wancine
sami Semar kering Petra bakang tateng hutan umiring katon setia anemreng Gusti mangun suka turut marga kiyak-kiyak resep kang mi ya rasi dang bedang tengah wancine ngemplang-ngemplang panas kawuran mendung ing palagan tindake sang saya sangkut prapta mendung wis prapta pining sandang titik bangun sang bagusar satu muron ing rasa kandipuna kawan semi Semar kering Petra bakang tateng hutan umiring katon setia anemreng Gusti mangun suka turut marga kiyak-kiyak resepe kang mi ya rasi Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu mana rumahmu aku ingin tahu warna dadi mas tempat tinggalku jalan Sudirman 38 boleh kenalan namaku Puji Rahayu si baju biru
putih sepatumu, hitam payungmu, merah bibirmu sayang, siapa namamu, mana rumahmu, aku ingin tahu. Ponoro kemas tempat tinggalku, Jalan Sudirman 38. Boleh kenalan denganku, Puji Rahayu si baju biru.
sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap setya nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senadyan to biyen kae nate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar nggonku nrimo saktenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis direngko wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak simpene nadyan lara tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno lawas dukul malah dadi kesro saktenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis dirangko wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak simpene nadyan lara tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno wis dukul malah dadi kesro. Bubur amping kaki. Niko, nggih, menika kersanipun Mbak Wilis. Ingkang sampun biasa monggo kursine kalih. Dados mangke nek sampun anu jamu-jamu Mas nggih. Monggo kula aturi lenggah Mbak nggih. Mbak Wilis menika bubur amping ingkang sampun nggih. Mbak Wilis lenggah Mbak Wilis. Lenggah mriki. Mbak Wilis lenggah kersanipun. Nggih. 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 Mas kalis mengke anune dipun aturaken nggih. Betul. Nggih. Pinar lenggah. Lenggah nggih. Para bini sepuh bini lenggah kakung sarapatri kadang tamu undangan. Menika piranipun putra saking piranipun Bapak Katman Ibu Wawit kanthi alamatipun Guwo Wonodadi ingkang peparek nami Dimas Diparo. Wedal punika kenging penyakit ayan pramila kanthi linambaran barokah donga panjenengan sami kanthi ros ikhlas namung ngalap perintahing Allah Subhanahu wa taala. Danipun adik Diparo sak pengkeripun saking mriki ngantos dumugi dalem ngantos ing benjang puputing yuswa. Ngarepun nandhang sakit sur sageta ical sageta kasta dening Gusti ingkang welas lan masih sageta kaangkat saketipun saking resanipun Allah linimbaran para kadang pinisepuh para kadang tamu undangan mugi barokah peran donga panjenengan sami tansah dipun rintoning dening Allah kanthi ngaturaken bismillahirrahmanirrahim.
nuwun dhateng panjenengan ya Allah mugi penyakitipun Dek Paro panjenengan angkat ngantos pedal dal menika ngantos ing benjang puputing yuswa. Nuwun dhateng panjenenganipun Ibu Wawit dalasan simbah ing mangke anggenipun kundur menika langsung kundur nggih Bu nggih. Dados mangke karingan lelagon jamu-jamu ing pedal dalu punika mega sageta enggal saras ngantos ing sak lami-laminipun. Mekaten monggo Mbak Wawit dipun aturi jengkar sasana dumawa ing mangke. Mboten napa-napa ing mangke. Monggo ingkang badhe ngesuraken minangka jampi penanipun Dek Paro enggal kaangkat saking kersanipun Allah enggal saras kados wau-waunipun. Sampun. Monggo Bu. Langsung katoke mangke mawon. Mangke mawon Bu. Anune mangke mawon. Mangke mawon. Mboten napa? Langsung mawon nggih. Langsung kundur. Mboten napa? Nggih, monggo langsung kundur kemawon nggih. Langsung Bu. Langsung kundur mugi-mugi wonten ing medal dalu punika saking parekeran punika kanthi wontenipun jamu-jamu kala wau Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih menika ngangkat penyakitipun Dek Paro muga enggal saras kados Dek wau-waunipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bekaten salajengipun lajengaken sarjana aja ngoyo timen lestari widodo tindake sang peki mandhap saking gunung ndito sing penak kawan catur kang anembe malat ngira dewan darat deder patrek-patrek pro indah suarane anjawab jiwat solane bredatyo sengseme duh raten sangat bagus mugi keparengo pinara wis mangkala hamadina segar mati harum
sing ora welas titake sang peki mandhap saking gunung nganti repet puno kawan catur ngira dewon darat deder patrek-patrek pro indah suarane anjawab angawi-awi nguciwat solae breh dadya sengsemi duh raden sangat bagus mugi keparenga pinara wis kula seger mati harum ambrek kekemucu duk sesumpi sangsangan hamimbui mencorong cahya dika raden rujak uni rujak wonge dipendi ngati-ati yen nganti citra ing janji titake sang peki mandhap saking gunung nganti repet puno kawan catur kang anembe mulet Dewan darat deder patrek-patrek pro indah suarane anjawab angawi-awi nguciwat solae breh dadya sengsemi duh raden sangat bagus mugi keparenga pinara Amadesa karmalate harum ambrewani kakemoco dosa sompeng sangsangan amimbowe mencorong cahya dika raden jroning ati datan luntur katon marati aku kowe dadi garwon marga leren ing uba kasmara Bangsa
Saranegara filsafate bangsa. Oke, siap. Sama tempat dulu ya. Kadang Wiro Pradonga kersanipun ngayahi wajib rumiyin. Kadang-kadang saking daren matur gunging panuwun rawuh panjenengan sami babilih sampun keparang derek pamit kundur. Mugi-mugi kundur panjenengan sakadang saking mriki ngantos rawuh dalem tansah tinebihna saking pringga bebayang margi pinanggih warga kanthi wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Menika kadang-kadang saking daren tangkil ingkang badhe dipun winisuda bincang malam 26 menika. Mugi-mugi barokah pinan sami tansah lumampah